lho nggih kayu opo iki pacul iki lho Teng. Kok goblok to kowe. Iki jere proyek iki. Nantur gak gotro belas to Teng tok. Pacul wis sing gedhi sak. Ganduan langsung. Pacul wis sakmono Teng kok njauh traktor kowe gedhe. Yo ngarep iki. Peh, endi to jane Darto karo Kunting iki? Wis awan koyo ngene iki lho. Gong teko-teko. Lah iki engko gedang lek selak alum iki kok. Arep nandur gedang Padahal Dik, ini wis tak omongi lho, tekone isuk. Aja awan, soalnya nek awan ki panas, gak enak. Enak isuk kudu langsung ditandur nang mari. Cah loro wis jan gak gotro nek kon kerja, cak kerja wae. Wah, kayak apa cahe? Weh, Tok, Teng. Maku koyo keong iki. Ayo cepet, selawan ki lho. Masalah maku mu sawi men to. Ayo cepet ki, proyek gede iki. Yo, iki lho. Anakmu koyo tanah kuburan mungkin aja nih. Wong watu tok kene arep dire proyek gede nandur gedang iki lho. Wis urip. Proyek gede apa to Harar? Iki nandur watu iki, malah watu sing berkembang biak iki dadine. Untuk gedangmu mati. Iki delon watu kok ngene gedene iki lho. Iki apa dipacule doang kabeh paculmu iki Har. Mek iki. Iki akal-akalane piye to jare iki? Delon kok, Teng. Watu tok lho ya. Lemah karo watune malah akeh watune iki piye? Ngene kok nanduri gedang. Alah, cah loro ki mesti kakean cangkem kok. Kerja urung wis sambate dhisik. Wis pokok iki nandur rek. Masalah hasil, masalah apa wis gak urusan, penting berusaha nandur. Wis ayo kene. Nang rene. Yo yo Har, wis tak jupuke. Wine di kuwi to. Mikir. Jane kono wae, awas. Gedang kaya ngene tandur iki bisa urip engko. Ya ngesakno gedange. Wong ya watu tok. Watune iki lho. Ya, iya. Ini akeh no. Wes to, awakmu duduk nek kono jajal sing golekno sing gekne watune. Wah, watu tok iki lho, Teman. Iya. Watos, Teng. Sakmu sing macul, Teng. Pancen penggawean Yo, gedang kaya ngene kok akon nglakoni. kamu sing macul ya. Lah iya. Lho. Mogon. Eh? Tanganku. Duwe dulu kok yang ngono. Ning iki manggone. Nanti ki Har. Kabeh isine watu tok. Bisa lek kono jajal kono. Nek watune apa ora wi? Iki watu tok. Wah, mayo watos iki lho. Watos kok atimu iki Teng omahe. Iya. Ini kok duwe proyek gede iki lho. Iso mbene iki ngunduhe kapan? Terus aja meneh ngunduh. Urip iki lho. Wis seneng. Yo iki sing dipaneni kok watune iki. Alas ndang kono ndang digolek ning nggon sing penak ngono lho. Aja kakean ngomong, aja kakean sambat. Saiki sing penting iki obah pola tenagane sing digawe karo uteke sing digawe. Aja mek ndelok keadaan kok ngene wis menyerah awakmu iki. Ditandur urung dilakoni urung wis menyerah kaya ngene. Ora menyerah iki lho, iki delon watu tok lho lemahmu iki. Wis golekno sing ning kono ki lho. Ning kono ki gak enek watune. Wis padha ae tak delok iki, Mang. Ora enek. Ayo cepet gorono. Kayak loro kabeh maculi watu iki. Goang kabeh paculku mau ijoli ya. Yo, gampang tak ijoli kabeh, tak tukokne nyar yo. Heeh. Iki proyek gede, Bos. Ayo cepet. Nandur gedang loro proyek gede. Ah, cutoh. Atas, Bos. Macam apa nih iki penting iki. Go pacul to, Teng. Iki lho atas kaya ngene iki lho. Piye to ngene kok kon dan cepet mari wong barang atos. Bar. Kosone kaya ngene wis tanganku sampe mlocot. Sitok erong ketandur. Iki kunting panggah goblok to, Teng. Goblok piye to, Tok? Iki aduh wis berusaha, wis tenanan kerja keras. Iki lho tanganku sampe mlonyoh lho. Iki kerja keras iki lho nggih kayu opo iki pacul iki lho, Teng. Kok goblok to kowe? Duwe alat iki digawe mangkane utoke digawe ta.
Kakek mangan brutu wae iki. Mangane dedel utek. Entang tantur kedue. Wah, atut atos sapi kowe. Atos ngene iki lho. Wah, bari kencene kok. Kalau nek banyu ki lho rek, diwehi banyu sik to nek atos iki. Atos iki lho, kaya ngene. Alah ki Darto ki terima mandori tok iki. Wah, dhewe kan sing ngarano. Nek konting dijarno iki malah ora iso. Ayo, Ting, terusno. Sitok urung bar. Cepetan, Ting. Cukup gong iki. Urung yo opo iku iki? Lah, geblok bocah iki. Iki nandur opo kowe, Ting? Iki lemah ta opo iki? Har. Wis ora kena ditanduri iki, Har. Pas nek pengen ditandur manut ae wis. Ayo ditandur sementing ngene dadi. Lho, Mumpung wonge ning ndi ki, Mang. iki kontinge goblok kok. Wis karek kula stok proyeke. Ayo pindah ngendi gone kono. Iki konangan bahar diamuk kowe kok. Iki nandur opo to, Ting? Lho pancen posisine kaya ngene, kok kena tanduri iki. Wong dijerukne ra kena. Aduh, karmu wis. Hmm. Ndang tantur. Ndang mulai. Ini bayaran dengan ini ya. Yo wis kono. Kowe ngedok aku ngencepno. Iya, endemno sendiri. Iki pentol iku, Ting. Emploken, Ting. Terus, Ting. Sing jeru. Jerukne ra kena iki atos sih, Bos. Iki lho. Kayak ngene iki lho, atos e. Biasane kaya telok godhong nek digemik ngene empuk to. Nah, empuk maneh roti, Ting. Atos Sudah lemah watu kok. wis cukup iki sae. Jeru san iki. Urung. Sing genah ta, Ting? Jeru iki. Watu kabeh iki. Atos tok iki wis. Ngene, jeru iki kan. Nanti bahar, Mang. Wong jek empung. Tunggu ya cepet ditandur. Penting iki wong cepet. Barang watu tok. Mereka ambruk tekane watu wae. Ting. Bahar teko. Apa? Bahar teko. Piye? Wis mari porong proyek iki. Wis mari. Ya ki permulaan sik nandur loro sik. Engko bakale tak tekakne sak truk iki wine gedang. Lemah watu ngene kok. Ora usah loro iki cukup, Har. Sing penting ikhtiar sik. Wis, ya wis. Wis ae bayaran. Oke, Ini wis penting mari. bayarane. Wis aman tenan ya ki ya. Wis to, wis jelas bertumbuh to iki. Ya wis ayo, ndar ini bayaran ki nek wis bar kabeh proyeke. Ting, wis bayaran iki. Ayo. Ayo ngene. Boy. Behar lapo? Gak mau delok to iki. Apa maneh? Apa to iki? Iki garapan apa ngene iki? Iki lho garapan apa iki? Masyaallah, Rek. Iki jere proyek iki. Nantur gak gotro belas to iki ting tok. Iki mau mosok mengecewakan cah iki. Wis ki aku gak nek kon bayari posisine koyo ngene iki. Aku gelem gak gelem iso gak iso ki tanduran jeru iki. Iki pokoke sampe ketutup ning kene terus nandure dhewe banyu ben iso diduduk. Gak garingan ngene to cah. Iya, Dar. Iki menghari aku, iki mungkin kecelakaan asli iki mulai wis apik wis anu sengaja kenceng lurus yenan. Tapi yo mbok kecelakaan utawa kena apa? Oh ya jenenge musibah ya sak wayah. Ngono lho, Har. Alasan nak muter gak niat nanduri. Wis Lha iki nek pokoknya- semisal wis gak aku mau turu sono sik. Aku pokoke mentoi ro hasile kabaran nek sapi. Kanting ngene iki gak bayaran kan. Kowe mah dikandhane jane goblok kok. Tangan tuh si jeru ta, Ting. Angin kesenggol angin tok ceblok kan. wis jeru to. Wis ngene iki salahmu, akhir gak bayaran. Aku piye? Kowe ora sida karaoke dhewe. Dhewe entuk loro bayaran loro soalé wis ngadeg wis ngandur-ngandurne. Kok bahari kowe goblok kayak gelem bayare kerjane gak mari. Goblok lah awakmu. Dang, oke.
Dang. Ya kok awakmu ngongkon ki apa awakmu Lho aku sing mandori. Bayar iki. Kudune sing kerja, kudune sing mandor, aku sing mandor, sing pinter dadi mandor. Mandur. Wis ta, penting padha bayarane. Dang. Tak gocelane gedange, nang tambur. Kene, jero. Bareng mamah koyo ngene kon nanduri. Wis ta aja ngomong ae gak bayaran iki, Teng. Wes iki gedange loro. Kaya karaokean Dang. Ya semangat, Teng. Iki semangat tanganku melocot kabeh. Wis iso ngomong Manja. Pekerjaane sing bonus. Terus bonus aja terus bonus mek omong tok, tangkem tok. Watu tok lho. Mandor kok. Iki, ngerti gak iki? Watu tok lho. Wis tandang wis. Cepet ae kepanasan aku lek ireng kulitku nang kene iki. Rip ngono. Suwi men to. Lah nek aku gak iso cepet jajal to buktekno piye carane cepet. Wis momo iki awakmu bagianmu. Ayo Dang. Aku sing mlebokno gedange. Pacul ya cilik eram randang barbar. Pacul mbek sing gedhi sak. Ganduan langsung. Pacul sakmono teng njauh traktor kowe gedhe. Juragan karo beli bolo. Ra jelas. Kesuwen kuning iki oke Teng. Wis tak paculane sitoke. Ini lo matane tenanan Teng. Wah, tutuk tapi. Wis proyek gede mbah sangkil. Nah, delok Teng. Cek pinter kowe iki lho delokan wong pinter macul iki. Ya watu tok ngono kok. Yo aja kakean cangkem awakmu. Jane gak ono aku gak mari gitu gak bayaran kok ya. Cara arep ngejak karaoke. Ini lho, Teng. Wes beres siji. Ki wis mari, Teng. Ki wis tak pacune ndang tanduran gedang sitoke. Iya, sabar to. Ya cepetan lah. Suwen ndang bayaran kok. Ayo. Kira kayak banyu lagi. Alah ora usah wis. Golek gue 10-an dewan kayak ngene. Panasen. Oh, aja sambot ae kesuwen kowe iki, Teng. Bolone ya ora patek ngene. Gak genapi ya, jelas-jelas tak paculno iki lho. Kowe karek nandur nyangkem ae. Cangkemmu iki lho. Ayo omongin nandur piye-piye prosesnya piye-piye. Kok arep delokan kok ceken kok. Ya kene teko. Ini ya rada masuk to tandur. Iso. Nek gak aku sing nganu ora iso kunting. Pirang meter ki, Mang? Jeru iku 3 meter wisan. Gak percaya cabutan iku. Iki yo. Ceken ndang. Dulu tak gedangnya wis 1 meter iki. Nduk yo. Abot ki wisan. Iki jelasnya seru. Nah, situ iki ceken pisan, Har. Wes seru kabeh. Oh iya, wis masuk iki. Saiki anu ki resek-resek ki singkirno kabeh, diresiki nggo dalan banyu nelep ben penak. Kemarin reseke di apa jenenge dibakar ning ngene ning rodok rono ae engko bedak. Sik Har. Kontrake kan mek nandur gedang. Kok saiki mau kon resik-resik iki piye karepmu? Nandur gedang ya menyisan. Menisan ya ora iso ora enek kontrake yo. Bayarane mek nandur gedang mau kon resik-resik. Soale ki meng omongmu ya mek nandur gedang tok. Lah nek kon resik-resik tenagane. Awak dhewe mberang ki lho. Tenaga ya dihargai no. Piye to? Iya, ku menangan karepe dhewe bari. Nandur gedang ki Mang, nggih ngetes ki Mang. Aku nekane gedang ki mau sak truk turun teko. Ki mau loro tinggi testing jajal ki garapane cah loro ki to awakmu ki kabeh ki mening apa ora. Iki saiki lho, sawis terus ketok dhewe to. Garapane ya oke. Ya resik, ya ngadeg, jejeg. Ya nek arep tandur kan diresiki sik to, Bos. Iki koyo ngene laran kok ngene lho. Godhong-godhong koyo ngene diakeh ki yo gak iso apik ngene tanduran. Wis resikno pokoke iki, gak usah akeh ngomong. Ya Har, pokok tambahno. Aku Iki mau masalah ambil wis ini. dhewe neh iki. Gak tau pantas ngono iki. Lho. Njaluk tes. Ngono kula bahar Teng. Karepe dhewe. Jelas jelas. dhewe. Lah yo jelas-jelas kan manganu yo. Iya. Ngomong apa to itu? Ora iki lho, tak resiki. Padahal kan iki mau proyek mek nandur gedang saiki kon resik-resik Teng. Nandur gedang bayari 100-an.
200. Ayo sak kae saya kok ngresiki laraan barang iki. Iki larangan iki lho ya termasuk cara hitungane ya 200. Ya wis, ora usah resik-resik Ding, wis nang resik Ding. Wis. Nimbang tak bayaran Ding, wis ayo resik ayo. Iya. Paling diluk mari to. Ngomong kuwi. Ayo bayar ngono kuwi jane. Kok ngomong ae. Ya ngene kan resik. Resik Ding. Larang kok ini arep dadi bayar akeh. Udah kontrak lho nandur gedang. Saiki kon resik-resik kebon. Barang wayahe mulai. Matane suwek bar iki. Wong omahan iku mulai suwi dadi bayaran tambah. Batundul bar. Ini ojo kang ngomong ya, Ndang. Kualat bar ben. Kok ben ya tok nek awakmu dudu wong sugih apa ya kaya bayar wae. Ora, Ding. Aduh, gampet wis. Iki kok pancal, Ding. Mati, Ding. Matane suwek kowe iki. Kirim watu lah kita ndelusi kaya watu. Watu ndok ngono ngelek ta matamu ini. Aku soben iki no. Duwe cita-cita soben arep ngongkon wong kabeh lak kongkoni. Tak perintahi kabeh. Ramane tak pecut. Mimpi lah Ding kowe iki. Kowe lu bakat gak bakal dadi wong sugih, bakal melarat terus bakatmu, Ding. Wah. Ya ora sapa ngerti. Kabeh ra aruh sing penting usaha kerja keras kaya ngene iki. Iki bukti iki gawane aku keras. Kesel ya. Wis mari wis. Ora usah-usah. Wis jere kon ngobong bareng protein mang. Ngomong apa emang gak ngate. Ya krungu kon ngobong bareng. Jogong. Nanti bar. Tangan iya pecah lir roti panas. Nek panas ate ya Bar. wiyeng ora. Piye? Wis dan dibuang pisan. Dapakno iki. Ya dibuang ae. Dibuang. Ngomong jare. Wis jogong. Korek yang duwe korek kowe. Ora duwe aku. Coba korek bareng. Coba korek sik. Coba korek. Cepetan, Neng, mlayu. Wes ini kok eko wes le. Entah ini gunting. Teng cepetan, Teng. Teng, cepetan. Ojo sabar ae ndang bayaran ndang mulai, Teng. Panas iki lho. Jalan sawah ora penak kuwi. Bisa tak, Bro? Ya, Bang. Kon nyempurnakno pisan wis ngresiki kon ngobongi. Seneng nang sing duwe sawah. Cepetan ate. Cian. Sora. Demono ta karonan? Sebulan ono. Yo. Wes. Bersih. Ini giro. Iya, Tak obong pisan lho. wes. Mari dan bayaran. Dulu. Daripada untuk rokok ini 2-3 lho, Tok. Sedoten dhewe cangkemmu. Daripada tuku larang-larang iki buluke luwih akeh daripada rokok. Rokok ya mudah kabeh. Ini giro kepanggang mateng kowe kok. Apa to ndelik-ndelik barang iki? Belum mayu mrene. Ayo Tok, dan 3 laren. Ndek kene napa wis beres iki wisan. Ora apa-apa iki ditinggal. Ora apa-apa to wis beres kok Gak dinteni saya matine. Ah, ora, gak perlu wi. Wah, tenan yo. Ayo. Apa sih tanggung jawab kok yo. Ya, Woi, wis penting wis beres pekerjaane. kok panas ya? Wis ngene laren kan kene. Piye? Wis. Ya wis tinggal laren sik iki lho. Banyune nang sorene. Ayo kumpul yang laren. Gak panas kayak ngene. Orang tuh garing Tok. Ya iki lho. Wis mari ya. Ya iki lho kopine. Rene. Bisa.
Jalan di kayak tangga nih, enak. Gila. Di bayarannya. Saya ngombe sik rek. Iki Darto wi. Ya, iki senenganmu kunting kopi. Yang di. Wis bener. Oke, saya coba ini logo-logo kene. Arek-arek dinteni. Panas ya. Piye? Apamu penak lho nek kene terus. Iyup. Ya, aku nek kono karo Darto panasan. Awakmu kene betah sedina. Ber. Urip iki kudu dinikmati, Deng. Soro, penak iki wis dinikmati lah. Aja mek sambat, tok susah, tok grundel, tok awakmu, Deng. Nikmati kan bagi yang mampu, Har. Nek ade berjuang untuk menikmati sesuatu sampai nang ongkang-ongkong tok wis duwe akeh. Ukuran mampu karo gak mampu ki apa ya didelok ke materi to, Tok. Lah arep dinikmati opo nek ora duwe duit. Ora tuku apa-apa ora iso. Apane sing dinikmati? Lah uripmu mbok nikmati ya kena apa duit sing mbok nikmati. Sing menikmati duit iki urip apa duit? Ya karena duit iki wis dinikmati, duit wis tuku mangan, tuku apa dadi nikmat uripmu. Atimu seneng. Iya. Makane iso ngomong ngono cangkemmu. Dan dhisik uripku kaya ngene iki to, Tok. Ya pakai nek proses e, Tok. Wis tau aja ngomong ae ndang dibayarane. Awakmu duwe sawah, duwe sembarang barang. Lah terus entuk hasil ben dino wis tanpa awakmu ora kerja. Lah nek aku Darto iki nek gak budal ki lho ya ora nek sing ngekeki. Berarti duwe sawah karo gak duwe sawah tetep duwe hasil. Kamu gak duwe sawah tapi oleh hasil saka wong sing duwe sawah. Bayangno kabeh duwe sawah, apa iso oleh hasil? Tapi hasil iki cukup gawe mangan sedina tok, bar. Lah nek awakmu sedina kuwi iso kanggo 2 dino. Wis ora usah kakek ngomong kakek ceramah kowe arep. Wis endi bayarane? Har. Ayo to, kerjaan wis beres, wis kat mang. Arek ngenteni bayarane tok iki. Ayo. Sopan. Iya rek, iya iki lho bayarane. Ndi nggonku ndi? Nya. Wis suwun ya. Gonku. Bayaranku. Nya, Deng. Wis ya, suwun ya. Ya, padha-padha aku suwun. Terus piye awakmu ki cangkruk ning kene apa langsung balik? Sebalik. Ya wis matur suwun aku wis diwangi. Wis dintekno sik to banyune. Wis kadung dikai karo juragan ya dintekno, kok jirine kok gak dintekno. Jadi iya. Ayo, Sore duwite jal karo udah ora bayarane. foto kilometer 100.000. Ayo. Lapo mana ayo? Wes saiki udah. Lapo mana? Piye? Wes pokoke segala tak ceritani kok. Apa? Wes ya, matur suwun ya. Har, suwun Har. Ya, hati-hati. Alhamdulillah, mari kerja. Tapi nyapa ya cah loro kayak keweden melayu kayak. Mesti sing gak beres iki. Wis tak delok garapane ya, Cah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Jan bocah jan ndablek kabeh. Obong-obong koyo ning cedhek tanduran iki lho. Masalah kobong koyo ngene iki piye iki? Aduh. Wes. Oh, kita udah kali kalau iki mang. Cara duwe sopan santun tenan kowe. Jangan kok ngene jauh bayaran genep. Gak mikir utek iki. Obong-obong koyo cedhek tanduran iki lho. Jane utek ya padha gedhe. Koyo utek TK ya bocah loro kae. Terus lon piten ana sesuk aku nek petokan engkel engko ya loro ya.
Barang koyo ngarep iki. Iki kok ngarep iki. Terus kabeh.